MB. Tour time. Napa nembes pindah war kanca-kanca KMB? Alhamdulillah nggih. Oh nggih, nggih. Ampun kaget karo kanca-kanca. Mboten, Mas. Cuwawaan. Ngoten to. Pancen bocahe mangane cek rosa-rosane. Biasane nek nembe pisan iki pancen ngoten niku. Oh nggih. Sing paling kalem mung siji. Sing pundi? Sing lemu kae. Nah, niko paling. Oh nggih, nggih. Cawowaan. Matur suwun nderek bingah Pak Kristanto. Pak Kris nyuwun ngapunten kula tekane ra ditelat nggih. Kok telat ki mau ngapa? Sebabe mau main sik. Ora, main iki kaya MC laris ngono ae. Aku ku mau ki mandeg sik nonton truk nyemplung jurang. Waduh. Lah. Neng ngendi lho Mas kok ya? Neng YouTube. Neng YouTube. Neng YouTube lah aku nonton kuwi. Kok ya nggih Mas. Nggih nderek pingah, nderek tetunggo mugi sriat mojo temanten sarimbit. Mas Joko Sriyanto, Sobat Ektavia Purwaningsih, tembene putra dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Enggal pinareng ana putra-putri kang saleh saha salehah. Nggih, Mas. Ajon-ajon nok niki. Donge menjang-enjang resepsi pernikahanipun. Oh, resepsinipun enjing. Nggih. Disembadani rong dina. Rong dina, wah jan iki, Mas. Pokoke Pak Kris le. Wanggapan iki aturke sakwetawis. Nggih, Mas. Lagon-lagon kang jumbuh larasipun pelok barang, Mas Indrajit. Ngopo, kowe wis madang urung. Kowe wis madang urung. Jikoke sego apa piye? Bajan lakone ndek bengi kancaku iki lho. Ngeterke penyanyi loro. Sing endi? Sing ngeterke? Heh. Halo. Oh, kae. Sijine mbok tuwek, sijine mbok enom. Terus piye? Kuwi critane piye, Mas? Dikeroki kabeh lah jan lakon. Sing dikeroki sapa? Ya penyanyi loro kuwi. Lho kok ya elok men iso keroki penyanyi barang lho. Lah kae ngentekne penyanyi diitung wilan driji kan iso jan. Barang Mas, barang Mas. Wah. Lalu lintas. Halo, Pak. Monggo, Pak. KMB, Pak. Ampun lali, Pak. Apa to, Le? Barang Mas. Barang gini? Nggih. Kiraku kowe tan citra Tak Bola
suasanane kepenak ya. Sejuk men. Walah, marah nek swara macan barang. Nggih, manuk, macan, terus sapa neh niku? Lho, manuk. Kok komplit men ya? Lah wong ning pegunungan lereng Gunung Lawu ki ya pancen ngene iki. Iya, iya. Swara knalpot ya enek. Kuwi asli kuwi. Asli nek kuwi. Rasaku manuk iso apa kuwi? Manuk iso apa, Pak? Manuk kondol. Lho, enek bangkong barang. Komplete ron to jantek ku. Rasa kuangan tuh. Alah, suara entut barang ku ya. Caca ya komplete men to. Lah ya iki gumun aku. Ngantuk. Gak enak suara selintir. Bicara kerungu semoyo. Bicara kerungu semoyo. Kelingan yen tak enteni. Saya ngakon gong sopo. Ya ora apa-apa to, Mas. Santai ngono lho, wong urung wayahe gong yoga nek kesregepen ya ngono. Kledang-kledang lakae bocahe teko. Wah ya. Cah kreatif ya ngene iki. Wayahe ora wayahe gong digongi bareng wayahe gong dikempuli ya. Manut. Langgame cahyu. Langgame jenang gula ya, okay. Mas. Jenang gula kowe aja lali marang aku iki toh wong ayu dek semono nandang susah aja dilakoni. Awake kabeh maksudnya utuh. Yo sampe lho. Nek yo sehat to, Dik. Alhamdulillah. Ki tak sawang-sawang kok rodok lemu to. Non. Kok rodok lemu iki bobot pirang sasi to? Mu tak teringgan iki. Kok ora lair-lair. Bobot dosa, Mbak. Ngomong sing cetho. Bobot dosa. Apa, apa? Heh. Demenane akeh. Ora mbok padakne sapa wae. Apa padakne gogon aku. Oh, aja anti aku iki. Aku iki cukup siji. Siji. Nek omah terus siji ning Karanganyar, siji ning Kemuk. Padha wae iki ya. Opah. Siji mburi SMP Negeri Purwosuman, siji ning Kedawung, siji ning Prampalan,
Iji kuwi nyata nek kuwi. Kuwi tenan kuwi Mas. Tenan. Ya ora ya ora kleru ngono lho. Muga-muga sesuk mbok mbok amaran nonton. Sesuk lek tenang orden kok mati teko. Mati. Lah yo yalah, terakhir petuk ning dhuwur ya Mas. Nggih. Carangan. Endrem bojone. Iki dong apa to jane iki kok yo. Aja dak siya karo gogon lho. Golek bojo wedi karo wong wedoke angel kaya ngono ki. Piye? Cocok ra? Nggih, bacotke yo Mas. Kepiye to? Aja mbok rungokne. Ora ora apa-apa. Mas, biasa. Penyesuaian kuwi ngono kuwi dadi. Mbak dicinteng toh Mas. Nah. Jenenge judul iki kan ketok leh mirip ayo Mas muga-muga bagya mulya ya Mas ya donya akhirat donyane entuk akhirat ya Mas.
suwun. Nggih, sembah nuwun Mas Toto.